Lah iki Jis, koncone awake dhewe nek satu kok enak. Aku ya rada penak. Lah awakmu kok mek glundung. Aku penak tambah. Penak. Yo tambah penak. Tuh. Penak ayo tambah penak. Ala-ala apa? Awak dhewe tambah nemen penake. Awakmu penak ning kasur tok ngono. Oh. Iya, awakmu satu penak mbok kancane dirungi. Lho, wis tak urungi malah tak contoni. Oh, iki contone. Contone. Berarti nek pertama satu awake kudu miring. Miring. Jis. Jis. Lho dipelajari ya. Ya oh, borek kecawani ae ngono. Eh. Jis. Kita kajani ya. Kenapa-kenapa? Alapo lan budi. Iki ngono belajar Jis. Nek satu itu berlayang ini. Kayang. Iya. Tangan di bawah, kepala dikeplekno. Kan aku kepala diceplekno. Kepala ke belakang. Contohnya ngene. Ayo, dituntuni Mas Amin. Mas Amin, Mas Elon. Podo satu ini. Dituntuni Mas Elon. Heeh. Ayo iku. Durui. Heeh. Ayo tak bui. Wis tok, sing penting yakin. Penak. Iso ngono kaya. Ngapunten nggih. Kabeh iku dikukuri ya dicelaki. Awakmu wegah. Kon kaya ngono. Golekno opo ngono sing merem-merem. Wis tak dari. Aku nek wedak pipa gatel. Potong kamu kok irik lah ya. Mau potong kamu kiri. Aku kulino sing mahal-mahal. Kaya Skincare. Kaya skincare. Sweat. ono telek wedhus gelem ah. Cilik gak ada. Mau aku sih. Kaya Skincare itu. Wedak movie. Alah ibu. Aja lali bu ya. Sawerane. Ngapunten Bu. Jenengan gegem napa Bu? Gegem napa? kon iki jauh. Lapon. Kan kate brahe gak brahe kan. Jess, iku paling ketok ayu kan ganteng. Ganteng kan. Masa? Aku nek brahe wong iki spesial. Spesial. Nek brahe wong iki Ale-ale kalah Jess ya. kalah. Wis jelas ganteng Ada aja jelas ganteng awakmu kok ya. Dan iku wis Jess. Wes. Mak. Oke, siap. Makku sayang. Kulo ganteng napa elek? Pol elek. Lah, Jess lho apa Jess kok kowe tanggung jawab jarene Mak. Apa? Apa sih kenapa gitu, Mak? berwayahe. Surabaya apa? Warga masyarakat siapa jeneng? Sukorejo sehat barokah selalu. Menghadirkan Wahyu Budaya Lapo. Kon mari gak tanggung jawab. Kan tapi Iya. Ini mari Kenceng ya? ini berani. Boyo aku dikasih peluang. Oh, tak kasih peluang, Bek. Oh sayangku. Baru pop es aku kok gambok. Loh. Tak main peluang. Tahunnya Mas itu Mas. Tak kalau narain nih, Mak. Bukan sulap, bukan sihir. Bukan sihir. Ini tahu. Sing ngarani boto sapa? Arek-arek. Bukan cilok buasir. Bukan sulap, bukan sihir. Tunggal guru ojo ganggu. Tunggal bapa aja budok. Aku iki asu sing ngate menggonggong. Kok asu sih? Ya Allah. Aku iki Aku iki menunjukkan
Sihir ilmu. Ojo ganggu. Ojo ganggu. Tunggal asu. Tunggal asu. Ojo sampai jadi tunggal kiri. Heng mula heng. Heng mula heng. Hong mula hong. Hong mula hong. Mana? Awakmu tak mana? Ye Ajis. Iki tahu. Iso entek nang jero lambemu. Jantung. Pulang. Dari utuh jadi jember. Enggak. Apa? Masih tahu deh. Ojo mbok belenyek nang raiku ngene iki. Aku kan malu di muka semuanya ini. Apa? Kok seneng? Gedakmu biyen sih iku. Konco sekolah. Oh, kanca sekolah. Konco sekolah. Lah enak mulu ta meno, main di meno. Sapa, Jis? Katinah. Maksi, lu kan tidak diperkosa. Konco SMP, Jis. SMP. Ya apa? Masih SMP masih kanca gak ngono. Apa? Tahumu jek mlebu nang irungku. Bangkit ya. Harus kasih awakmu sombong sing nyanyi dangdut kudu ro jerone dangdut. Yo ngono ta. Campur sari kudu ro jerone campur sari. Kudu iso melagakno. Berarti nek dangdut kudu urus jeroane. Jerone dangdut Campur sari kudu urus jeroane campur sari. lah iku nek ana sing nyanyi berarti awakmu iso melagakno. Menjiwai. Lah yo ngerti lu jeroane piye? Jerone owe. Berarti kudu iso menjiwai. Contoh. Umpamane ya lagu Praudaya. Yo koncone gise piro ala-ala wajah ceria Berarti nek lagune ceria, wajahnya ceria. Oh, nek lagune melas itu melas. kudu melas. Oh, ngono. Sapa sih? Kerdus iki. Aku Bareng ngene Aku sih. anuan. Oh, kau nyanyi aku sih peragakno wae. Oh. Contoh. Contoh nih, iya. Iki pertama aja sih. Yo koncone dhisik piro. Ganti awakmu. Awakmu sih. Sing ceria aja Sing ceria. Ganteng kok. Iki nek kaya rupamu loro itu tuwek. Tapi kan manis. Senajan tua manis jadi. Buat mantap. Kita kan anak muda, asal anak muda. Heeh. Senajan nenek rondo manis belum. Jangan. Tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh menghilangkan keluarga loh. Tak boleh. Penghinaan. Tidak boleh. Tak percaya. Tidak boleh. Nek ibu oleh. Tak percaya belas. Nah, ayo. Kau tempat bertemu dalam kepentingan. Kau tempat tertidur. Hari ini gak iso, Cis. Gak iso. Awakmu cara mlebu nang gene perfilman gak cocok. Gak cocok kamu gua. Di gua awakmu. Kaya Ajis sing wae ceria-ceria.
Wong lagune rada cerita kok ngene-ngene. Ngenyek kok piye iki? Lah yo ngenyek lagu. Lho yo ngenyek suarane habis kok. Oh, aku gak ngenyek. Aku gak ngenyek. Tambah mlebu tau. Tawene tambah mlebu biru Lah lucu tak kene ngene kok lucu. Genti aku tonton iso aku iki. Karena iki tonton. Iki dimerek iki sampai tonton. Ane kedisi. Kedisi mana kedisi? Oh iya. Jalanan. Jadi, yo jiwai. Iki kudu menjiwai yo. Seniman Arek kita iso. Goblok. Oh, anak motor lagi. Kita perfilman dibuat. Ini lho. Mereka itu loh. sungguh terpaksa aku menanti mengharapkan Tuhan bermurah hati. Tolong dengarkan aku bernyanyi membawa semua derita hati. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara derita hati. Sungguh aku tahu tiada telinga menada kata karena terpaksa ini ku lakukan yang ku minta hanya segera maka melalui aku jatuh hatimu. Sungguh terpaksa aku menyanyi membawa suara derita hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara derita hati. Sungguh aku gedung ngono lho. Tahunya mesti. Dek, dek, jelas artismu kepesing. Dodok iki dodok. Yo ayo wayangmu metu. Sowenek ya. Arek ketemu bersama Wahyu Budoyo. Rita Janasa. Hoi. Ku